Saya tuh kalau istighfar tuh tidak pernah fasih. Ya istighfar biasa mawon mboten ati fasih. Ketika saya terlalu fasih nikmati istighfar karena ingat kesalahan-kesalahan masa lalu, yo koyo ditegur mbek pangeran. Karena itu juga punya akibat melupakan nikmat masa lalu. Dan itu tidak bagus. Misalnya ke istighfar, eling salahmu tok. Suwen ketemu pangeran. Dul, memangnya kenanganku mbek kowe gawe salah tok. Kowe tak takdir salat, tak takdir ngaji, nggawa Bukhari ngalor ngidul, nggawa Sahih Muslim ngalor ngidul. Kowe nyatane ya ora zina, ora mateni wong, ora korupsi. Nak sholat ya sujud, nak sholat ya ora madhep ngetan. Kan ada sekian kebaikan kita kan. Orang mbok eling-eling, mbok eling salahmu tok, dasar wong ora iso syukur. Artinya kalau istighfar terlalu berlebihan kemudian seakan-akan memori kita hubungan dengan Allah itu hanya salah. Padahal kita juga hamba baik. Ngaji kan keren kan? Kiai ini terlambat dinteni macam kan. Loh, kiai ini ya top tenan mutolaah, kurang apane. Begini, rungokno tenan, mesti bener nih. Karena itu mergo iki dawuh Nabi. Sayyidul istighfar. Nabi meredaksikan itu Sayyidul istighfaru antaqula Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika mastata'tu a'udzubika min syarri ma sona. Terus abu ulaka binikmatika alayya. Tetap yang dihitung tuh abu ulaka binikmatika alayya. Apapun salah saya Gusti, saya ini membawa nikmatmu. Wes kowe raimu kaya apa? Gawa nikmat iman ambek napa? Islam. Kowe salat ra madhep ngetan. Kowe salat ya rukuk sik lagi sujud, ora sujud sik lagi rukuk. Iku kan berarti kowe ora ngrubah konstruksi salat. Mbok yo eling ana nikmat Allah yang diberikan ke kamu. Lha maksudnya apa? Artinya gini, kula setuju banget Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setuju banget. Istighfar ya istighfar dul, tapi ngomong abu ulaka binikmatika alayya. Saya ini Gusti hubungan dengan engkau banyak nikmat engkau yang telah kau berikan kepada saya. Ya kowe dosa karuan rasa mbok critakno. Justru kowe cerita wis sombong kaya ora ana wong roh. Wis. Kaya ana wong aku goblok cara aku sombong. Goblok terkenal ngono kok. Kaya ora ana wong roh. Ya coba mulai tadi pagi coba. Misalnya kowe jelalatan delok wong ayu macam-macam bodoni wong. Kowe ge iso salat subuh kan? Salate subuh ya ora jam 09.00 ya apik lah sesuai waktu. Mau madhep ngetan madhep mulon. Lord. Salam sik tak takbir sik. Sik. Maca Fatihah atau maca primbon? Lu ndak jawab ya? Enggak jawab deh. Fatihah. Fatihah muji pangeran kan? Berarti tetap abu ulaka bi ni'matika alayya. Meskipun kita terus fair wa abu ulaka bi dzambi. Kula nggih sowan jenengan beto dosa kula. Nek niku urusan gampang Gusti Faghfirli, gampang to Gusti. Gampang ngene, pokoke nek apik jenengan ganjar, nek salah sepuro beres to Gusti. Lah mulane jenenge Sayyidul Istighfar. Mulane kula nek istighfar jarang kados tiyang-tiyang toreko suwi-suwi mboten. Kula nate ketemu seter. Gus jenengan istighfar kok sedih lho. Oh wis to sing sithik tapi mandi ngene. Lah kok mandi Gus? Lho nabi ku nabi Sayyidul Awalin wal Akhirin gelar iku Sayyidul Istighfar. Tuan, saya itu tuan, nabi pertuan. Pokoknya istighfar paling keren terjemahan itu. Tapi dadi Gus mau diwaca pisan. Nah, pisane mandi lha apa bulan balen itu. Wong pisane mandi kok bantah ya bedene. Mboten Gus sak masyarakat kudu diwateh kedaping sewu. Mbok lek urusanmu pokoke aja aku sing mbok warahi. Karo dinau ya ora santrimu kok mbok warahi. Nggih cocok ya. Mulane cara kula nggih orang tuh ndak usah lah memutuskan manhaj sendiri misalnya baca istighfar ping 1000 eling dosamu tok, saya ndak cocok. Memangnya kenangannya Allah sama kita hanya ngasih kita salah. Allah tuh ngasih kita kebaikan kan ya banyak. Wong ora usah ngono to, ora usah ge manhaj dhewe. Paham nggih? Ora usah ge manhaj. Sudahlah warane Kanjeng Nabi kon eling-eling abu laka bi nikmatika aliyya. Ya Allah nak ngendikan teng kawulane sing bulet-bulet kul ya ibadilladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Ketika wong dosane akeh, mbek Allah malah dikok. Kowe aja eling dosamu tok le, Jong. Eling rahmatku sak ndure dosamu. Luwih jembar timbang dosamu. Terus kepenak akhire uripmu kepenak. Abu ulaka bi ni'matika eling-eling apa? Abu ulaka. Saya itu berkali-kali mau istighfar sing sing macem. Terus tiang-tiang toreko kan macem nak istighfar. So nangis macam lah saya lah cara kula saya. Tapi yo aja kabeh ngono ana sing kados kula lah nekuni ilmu. Maksudnya yo sing nangis yo apik, pira-pira eling dosa timbang koyo kowe ruwet. Tapi yo eling nikmate Allah. Abu ulaka